Prayet no sampeyan
ilahing Hung ilahing wikna mastu purnama sidam gawe kena mastu silat meringlang jagat karana siran tondo gawe sisaning bisono sono sinauran nglopes temasi lestantun lampahing Buddha cinantur tutur katelo tulotolat mirabden paradya minur sita ngomong parameng neskara karena gya tuming jaman purwa Wini Sudatra ingkang diramata pinardi tameng lalata mangke tekap wasananing kupita tanwun renggeng pralambang matumpa-tumpa marang panggeng panggung sang muring kata Kadang-kadang karipun tita ingkang kaya adi dasa purwa eka marang sawijadi linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah tita ing dewa ingkang sinungga ing pradewi kinasongan ing akasa kirapiting samudra rajak samyanggana raras nanging datan kadhe ingkang ginupiting dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring padukuhan karang kadempel ya ing karang tumaritis ya ing klampis ireng pramila winastan karang kadempel awit duka ingkang kasinungan bumi subur sugih ulu wetu pala mandul pala kasimpar, pala kapendhem yang pala wija satemah hagesangi jalma sak dusun sinebat karang tumaritis karana keng tuya pancuran kang tinalangan mijil saking sendang nyang tlaga sinebat klampis ireng krana tengahing padukuhan tinengeran wit klampis ingkang jemeng ulusipun dasare papan miring winaratin winangun padukuhan wijang kang marga-marga manghayat minggahing gunung kanan kirining marga kang katingal hamung gumelaring pasabinan dalah pategalan senadyan to hamung parigaga parijata sukonandi dudha ngasak myang rondo menter parandene ketingal sarwi nang semake panjene wis ndungkap panen wing tami wis katon padha tumungkul kuning gumiring kadya kencana sinangling katuwing maruta halembak lembak yah umbaking samudra sinawung swaraning narakisma kang upaya anggusah gesak getak peksi kaya gamelan gethok-gethopyok swara kepyak kang tanpa gending aglaring pategalan datan kujiwa katingal jagung pohung lidung-lidung lombok terong kacang ijo uwi gembil sakendi-kendi katempuing samirana gegodhongane katon ruwe-ruwe kaya ngampirake kang lagya lumaksana sangsaya mewahi sang seming swasana garape ngamung kesma ulah pasiten datanati larwatoning kaendahan tuwin kesarasan saubenging saben wisma tinanduran sesekaran ingkang mawarni-warni endah lamun dinulu wangi lamun kinanda mawar melati ceplok piring arum dalu lunging gadung malengkung katiuping maruta manda anggrek manglung balumbang isi tirta wening saben wisma kandhanging raja kaya tetela hamewahi endahing bali griya turta datan nilar watoning sarasan ilining daya sendang tinalangan anjok ing pasiraman kekucahe naratas pasabinan mentok mindi bebek marisarta panggoyanganing kebo sapi jauh-jauhan jangkep angrenggane endahing padukuhan peksi podang kumandang haleledang mencok panging ketapang drakuku manggut ing wit duku peksi jalak lunjak aja-aja marang peksi prenjak kaya wis ajak kencan semayan marang peksi bayan bedet pating caruwet datan kantun peksi kang alit-alit bangsane bibit rangurangan sadaya sami sigrak sumarak girang kang tanpa sumelang
Ing madyaning padukuhan wonten Wisma Dapur Limasan, sirap sepuh kang sirep, singep kayu singon wusak umur. Gebya gethek linabur gamping, cendhela. Lah, Srentawa ingkang lenggah ing Wisma Karang Kadempel. Tanasanes muhung tetungguling padukuhan Karang Kadempel, ya pamonging para Pandhawa, ya satriya tuhu bekti marang Darma. Yakti Awangi, Kyai Lurah Semar, ya Nayantaka, ya Badranaya, ya Saron Sari, ya Duda Manang Munung, ya Sang Juru Dyah Puruprasanta. Jangan Semara Santa, wong boga sampir, boga jati, ya Sang Ismaya. Semar tegese wis datan kasamaran, saliring kahanan ingkang gumelar. Lan ingkang durung gumelar. Nayantaka, Naya Ulat, Antakapati, yen pinuju peteng adine ulate Semar kaya wong mati, Badranaya. Badra rembulan Naya Ulat, yen pinuju karenan penggalih ulate Semar Yayah Wulandadari. Saron Sari tegese sapari polahe tansah nengsemake Nurasalu malah sari. Duda Manang Munung wujute Kyai Semar tansah ngewahake yen diarani lanang mongko kopek, yen wadon kok rerawisan. Juru Dyah Puntaprasanta tegese pamonging para satriya kang anggayuh kautaman. Janggan Semara Santa dadi guruning saben wong kang gegulang tapa brata, sabar lila legawa. Ismaya tegese minangka pepenget dumadining Ismaya doinguni saking ismuning cahya weninging gesang. Kyai Lurah Semar nindakake darmaning pamong awit dasar wibawa, sentosa, wicaksana lan prasaja. Pramila datana momoka lamun Kyai Semar senadyan namung drajating aceplik nanging menang sinebat sang pamong agung. Sinuwidan dening para kawula turta cinakep dening Sri Naranata. Persasat dewa pangawak manungsa kang umur dewa inggih sinebat pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Sakti sinten ingkang cesaketan kaliyan Kyai Semar. Kinudrat kang lali dadi eling, kang luput dadi bener. Nalika semana nujuri sajuga ing wancinjang tabuh sadasa, Kyai Semar kepareng lenggah ing griya ngajeng datan kantun nalika samono. Sampun sowan putra ketiga Kilurah Nalagaring Petruk Kanthung Bolong lan Bagong. Datasakala nampi rawuh nyopra para priyayi agung. Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa, Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna, nata ing Mandura Prabu Baladewagi rawuh Raden Werkudara miwah Raden Harjuna. Pramila daya-daya danacarani dadi mangkono pangudas maraning Indra ingkang dereng kababaring lisan.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka arna Pak Puspiteng Udyana yang banjarah Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata ana Oprabanya kang suwirat kenyaring deca kaliwaran leraki Laci siring dadit Wimpo kakanda mringit katiuping samirana manda sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya blagagag ugag sadulita mel mulane kok prenjake padha ganter jagone padha tarung jebul karang kadempel karawan para prayi agung para ndara-ndara para her-her sinuwun ngamarta sasampunipun lenggah kanthi prayogi kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng sinuwun ya Kakang Semar mundi pangestune Kakang Nayantaka praptaku ana karang kadempel lulus raharja ora ana alangan sawiji apa mung wae salam taklimku katur Kakang Semar inggih
Syukur yen manggih wilujeng lan jawandika ngendika ngaturke salam taklim kula tampi nanging dawah sami-sami. Sinuwun Ndarawati. Sami wilujeng to. Maksudmu jagat madya linuwih ya. Pamujine Kakang Semar manggih Basuki Praptaku ning Rangka Dempel kene Kakang Semar. Nggih syukur. Syukur dipun prayogakaken sinuwun. Ya wis kaya wis ora kurang prayoga meneh Kakang Semar. Semanten ugi sinuwun ing Mandura. Ngaturaken pambagya raharja sami manggih Basuki rawuh wonten rompok kula menika sinuwun jagat Dewa Bathara. Yo Kakang Semar. Pastune Kakang Semar tansah winantu ing karaharjan. Syukur. Ndara Werkudara lan Ndara Janaka dipun skecaken anggenipun pinarak lenggah nggih Den. Wah, yo. Kaya wis ora kurang prayoga, Depol. Yo Kakang Semar. Kaya wis ora kurang prayoga. Nuwun mangke. Jimat sesembahan kula sinuwun Ngamarta. Gusti kula ing Ndarawati sinuwun Mandura rawuh wonten Karangka Dempel. Ingkang abdi nala gareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti mugi katur sinuwun tetikanipun. Ya nala gareng. Wis ingsun tampa karya bombong ing manah. Gareng ngaturke pangabekti wis ingsun tampa. Ya. Nala gareng tak tampa pangestuku wae tampanana. Matur sembah nuwun. Sanget kapundi Ndara kula Ndara Werkudara, Ndara Arjuna bekti kula nggih Gus. Wah, gareng ya tak tampa. Ya nala gareng. Banget tak tampa karya bombonging penggalih. Nadyan ingkang abdi pun Petruk kanthong bolong rawuh paduka sinuwun Punta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk. Petruk wis ingsun tampa karya bombonging manah. Petruk ngaturke pangabekti wis ingsun tampa. Punakan Petruk ya. Tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Nun sanget anggen kula mundi dados jimat paripih. Ndara Panenggak lan Ndara Panengah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Wah, Petruk tak tampa. Ya Petruk. Tak tampa karya gumbiraning manah punakawan Petruk. Wis komplit. Ngaturke sungkem pangabekti saiki kowe Gong. Sedaya kemawon ingkang rawuh ngaturaken sembah pangabekti. Ora kok lehmu ngaturke sungkem iki kok. Njuk sedaya kemawon ora mbaka siji. Aku gelem mbaka siji ning sawong 200. Iki lumayan lho iki nek cair iki. Oke iki 1 2 3 4 5 5. Kowe barang tak hitung 8. Karo ki mburiku barang ki ban-ban iki yo diitung. Kowe senengane kok saru ngono ku. Klamben ana nganggo sandang ana saru kowe. Ya ora kena kaya ngono kuwi, Gong. Ora, sing penting lek aku wis ngaturke sungkem pangabekti, ya wis sak karepmu wis. Sak karepmu leh arep ngaturke sungkem pangabekti apa kepiye. Wis bener kaya mau lho, sedaya kemawon. Wis kanggo sapa-sapa, ya wis. Sinuwun. Persasat Karangka Dempel kados dene kejugrukan Ukir Sari. Kalebaning samudra madu ing gawit rawuhipun Jantiko sedaya nanging keparenga kula lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi dene sami kepareng rawuh wonten sudung kula mriki menapa sekintenipun badhe paring duka dhateng kula. Krana kula nggih ngrumaosi yen pinten-pinten pisowanan kula mboten nderek seba caos. Ning yen kula wis padake kok sajak wonten wigatos wonten menapa sinuwun? Monggo.
prayogi lajeng kababarna. Kula pun sumedya nilingaken karna manglungaken jangga murih. Terwaca anggen kula nampi sabda paduka sinuwun. Handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Kakang Semar saktine praptakono ngresane Kakang Semar iki kejaba mertui kawidadaning Kakang Semar sak kaluwarga lan kahananing para kawula ingkang kadempel nanging uga nanjehke pawarta. Apa kepara nyoten Kakang Semar kalenggani iki bakal mbangun desa Kakang Semar? Ya Kakang Semar. Praptakono ingkang kadempel kene uga nunggal kersane Yai Prabu Punta. Kang mengkono yen pancen Kakang Semar bakal mbangun wewengkon lan wewangunan aja wigih ringa-ringa. Kresna mesti bakal sabiyantu Kakang Semar. Kakang Semar. Ngerti kabeh lelabuhane Kakang Semar ingkang persasat wis ora bisa diitung meneh. Mulayan pancen Kakang Semar darbe gegayuhan ya kuwi bakal bangun desa babagan Prabeya. Wis ora perlu menggalih. Mesti wae bakal padha dibantu sawuduhe. Wah, nadyan aku go mangkono. Werkudara saguh. Saguh dadi donatur. Ndara Werkudara saiki basane gaul-gaul pisan. Wis seneng wae wis. Saiki ana nang sosmed ya lho. Bantu HP terus gleleng. Lem mencet HP nganggo kuku, bolong kabeh. Werkudara saguh dadi tombok kanggo tambak. Wah, sing dadi bot krepotane Semar. Kakang Semar. Aku go nyadung dawuh Kakang Semar. Wis kenapa niki, Truk? Gegayuhane bapak durung dimulai lho iki. Wis do arep paring pambiyantu. Nek ngono aku sing dadi bendaharane ra apa-apa, Truk. Aku gelem aku cukup dadi bendahara. Gah. Nguntek ngono nang karo kowe iki. Ora aku dadi bendahara, aku nek dadi bendahara ke tertib menghabiskan kas. Rasah Gong, semeneng wae Gong. Kok njowo parem milik. Nggih, matur sembah nuwun. Dene semanten agenging kawigatosan jangandika sedaya. Lan nggih pancen leres. Yen Semar niki gadah gegayuhan ajeng bangun desa, tegese kula ajeng bangun wewengkon lan wewangunan sing wonten desa kula mriki.
Lan kula pitados ndika sadaya tartemtu ugi badhe paring pambiyantu lan nyengkuyung. Neng sing luwih wigati pengajape saged kinarya sangu supaya urip wonten ing Madyapada niki kebak katentreman adoh seka memungsuhan lan tansah dicaketke dening sanak roang mitra kawruh kersane rumaket leda seduluran urip sing mat sinamat dan daya dinayan bantu binantu margi tumrap kula wong urip ning alam padang niki nek duwe mungsuh siji niku wis kakeyan. Neng nek duwe sedulur 1000 niku rasane isih kurang mawon. Pramila sinuwun. Candika sedaya rawuh wonten mriki menika malah kaleresan. Pamriye dimen saya caket kalih para kawula lan iki nggih pinangka tandha manunggaling kawula lawan Gusti. Lire para pangarsa pambating prajaya tansah migatekke para kawulane. Tegese sing dhuwur ngerti sing neng isor. Sing ten ngandhap nggih sami mestuti ingkang dadi dawuhe. Lan sing darbe panguwasa ya aja sewenang-wenang margi. Panguwasa niku mboten dingge nguasani neng panguwasa niku dingge ngayomi. Pun yen antaraning pangarsa lan kawula niku padha nunggal sayek saeka kapti negara bakale dadi kuat lan sentosa niku sinuwun. Sigra-sigra yen parmana kanca sigra ngraketana wang sesangkana wang sesangka Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak kurata kura reh kagiri kura reh kagiri kiri Wauto eja denya samimbal wacana nang caritane bebasan anggai kanyut pinangka warda kanyut wong angganten pinangka warda ngakejoh kirang durung abang ida dereng manjing pertala kasaru gegering jawi sitenta ingkang kinarya gegering jawi tuh menika praptanipun Nalendra saking tanah sabrang miak sagung para ingkang sami sumaya dadosaken horeg kanca piyak ana daya mikir jaluk dalan Waduh. Kebak, ngene kebak iki kepiye?
Sinongwati jagat kinari Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut hambang kageng awita dedenjeng-denjengan blagagag ugag sadulita mel nganti gawe kaget keteken dayuh meneh niki wangune Ratu Sabrang Kisanak Prabu mboten kok ateges kula badhe tambuh wong nyatane nggih dereng nate wano panjenengan menika sinten yen ratu sinten jejulukipun lan saking negari pundi jagat yo ditepungake wae aku iki pancen sawijining ratu saka negara Bata Sarembak dene jejulukku Prabu Jaya Lengkara lan aku nyuwun prisa apa ning kene ora ana bakul lincak panggone jan ciyut tenan. Nek arep ombo ya ning nggon aku. Ngomah kowe ngene ning nggon aku ombo nggone. Wis bebas arep nggo ngopo kowe bebas ya intine ondo lah ya ondo ombo. Wis menengo wis. Rasa omongan Gong, rasa omongan. Apa pancen bener yen panjenengan kuwi sing kundang Ki Lurah Semar? Inggih jagat mboten genep 2 3. Kula pun Semar Badranaya la dalah. Iki kok Ratu Sabra kok guyune elek banget to, Truk? Wis mesti karepe to. Wong sing guyu kono kowe sing protes. Ya sing sangar sithik ngono berane iki. Nganti ababe tekan ngendi-ngendi. Ya sebab menawa iki soft spoken. Soft spoken ki apa? Guys, ra iso apa, ra iso muring-muring. Dirungokke sik wae, Gong. Tegese bener pratakono kene iki. Nggih. Jagat nganti kebrebeken kundange Semar Badranaya. Tak kira wujude ki ratu utawa satriya sing gagah pideksa. Jebul mung cendhek tur wujude ya kaya Pespa mangkono. Nang gumun kuwi ngatas mung Semar wae lah kok dadi dayohe sing do rawuh akeh. Tur iki sajahe para ratu lan satriya sing rawuh ana kene elok tenan. Langgih kula nggih mung kados ngaten niki. Lah ajeng wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Dene rawuh wonten Karangka Dempel mriki. Ya persajan wae. Tekaku ana kene ya amarga negaraku Bata Sarembak iki lagi ketaman pagebluk. Kejaba larang sandang pangan. Nanging kawula uga akeh ingkang padha nandang lara, malah bebasane esuk lara sore tumekaning pati. Sore lara esuk tumekaning sirna banjur sawening mancaku antuk wangsit. Nanging seranane negaraku bakal uwal saka penandang, negara bakal waluya ning seranane kita ngamung sakedheping netra kudu dilenggahi dening Ki Lurah Semar Badranaya.
Lah mula kalenggan iki ayo. Kowe saiki manuta tak boyong ning negaraku. Yen kowe bakal nyuwun bebana ngaranana, aku iki ratu ingkang blegedhu. Badhaku akeh meh seprapat jagat. Wis Gage, kandha. Lah yen pancen gelem tak boyong enggal tata-tata tumuli tak boyong. Mangke riyen. Kula jane mboten kabotane ajeng diboyong neng. Ning sakniki kula nembe repot. Nembe ribet merga kula nembe gadah damel. Lho. Nggonmu duwe gawe pirang dina? Ngen kula gadah damel niki rada ribet mula mang srantekke mawon setengah taun nggih gedene nganti setahun niku sinuwun. Kepat Far jaremu kowe lagi duwe gawe monggo wong duwe gawe kuwi paling suwe mung seminggu neng kowe muni setengah tahun gedene nganti setahun tegese kowe mung arep nampik karo karepku ya nah sing kudu kowe ngerti aku tekan kene kudu oleh gawe gampang nek kowe ora gelem tak boyo ning negaraku Karangka Dempel kene bakal tak dadekke segara geni bakal tak obong kowe bakal tak sirnake. Wah iki salin bubukan Mas. Gong kelekmu lho Gong. Oh, aduh sorry. Mas. Kenalin. Bagong. Kowe iki ya ngopo maju barang iki ya ngopo arep ngopo aku sik to, Pak. Iki mung kudu aku sing sangsulan. Lah piye to? Sinuwun Kresna ya mendel. Ndara Werkudara sing jarene iki seneng perang ya mung meneng. Ndara Arjuna kae sing jare lanang jagat lancuring bawana ya mung meneng wae klecam-klecem. Lah sing maju kudu Bagong nek ngene iki. Bagong kowe aja maju. Kowe aja gawe geger mundur kene tak wangsulane. Mundur piye? Pak Bagong ki anake Semar lho, Pak. Bapakku arep dipiloro wong nek nganti aku pinangka anak kok mung meneng bae iki njur aku ki anak sing kepiye jal. Mula aku sing wangsuli ratu elek iki. Santai wae. Kowe mau sapa jenengmu? Jenengmu Mas apa? Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Jenengmu Bagong to? Ha, arep ngopo? Kowe arep ngopo? Maju nyeraki aku. Lho. Debat. Dong udu. Dong ora. Saiki ngene. Prabu Jaya dimeja. An sapa mau? Lengkara. Kene iki nggon tata krama. Sampeyan ki ratu tanah sabrang wong adoh saka kene. Iso tekan kene mula sampeyan kudune iso ngempatke gawa papan. Ana tembungan di mana bumi dipijak. Di situ langit disunggi. Jinjing. Ngono dadi kowe iki manut karo budayane wong kene, Mas. Ora kok budayamu digawa rene iki aja tur meneh adile wong nyilih disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya kudu diterima. Ora terus kok njur meksa. Kowe arep boyong bapakku, mongko bapak lagi ribet kok kowe malah muring-muring. Nek ora gelem tak boyong, Karangka Dempel arep tak obong. Sumbarmu lho. Apa sing kendel dhewe sak donya ki mung kowe apa piye? Mas. Wong Karangka Dempel kene iki ya wong kendel-kendel kabeh. Ning ora tau ngetokke kendelane, merga kene do menggunakan ilmu padi. Ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek wis tuwa terus diliwet.
Utuh. Terus aku ana ilmu siji. Tak terlihat tapi selalu berkembang. Ilmu apa kuwi? Ana lah. Dicerna dhewe-dhewe. Nek ilmu padi mau kuwi semakin berilmu semakin menunduk. Nah, tegasku kuwi tegas kowe alah. Tegas iki kuwi. Ayo, iki kono diteruske. Semakin berilmu semakin menunduk. Bener. Dadi ora umuk sesongaran kaya dapurmu kuwi, Mas. Kene iki wong sopan-sopan, kene iki wong pinter, wong ampuh. Sing jeneng wong pinter wong ampuh ki nek neng kene malah tenang, anteng. Nek ana wong digdaya kok pencilaan, pecicilan ki asline marah ringkih, genah ringkihe. Dadi nek neng kene kowe ngumbar suara arep ngobong omahku, arep mateni bapakku apa dikira Bagong wedi ayo. Saiki arep ngejak apa? Ngejak kepiye? Semangke jan ayo, padangan ya wani, petengan ya engko disentri. Rada ketok. Pertengahan aku ya wani. Ayo jembar ya wani, rupak ya wani, tak ajangi jembar kowe. Lho. Yen ngono kowe wani nantang karo Prabu Jaya Lengkara, apamu sing tak wedeni? Wis jelas-jelas aku kaya ngene iki. Apa dikira Bagong wedi? Wah, lah dalan ngono Bagong anake Semar dadi pepalang. Lah ya genah dadi pepalang aku ki Bagong anake Semar. Saiki sirmu piye, Mas? Sirmu piye saiki? Mung wujude Bagong wae. Sepiro kadigdayanmu, sepiro kekuatanmu lakon tak remet kowe nyepeleke Bagong. Kowe nek nyepeleke Bagong kleru Mas kowe, Mas. Njek kowe nek ditendang tungkake Baladewa mati bangsat rek dublak tukak cangkem kowe. Ora tatanan durung ngerti sapa aku. Gugu arepe dhewe Koko Prabu. Kok lajeng nendang raja menika niku pripun? Lho, lah aku krungu swara tendang tungkake Baladewa mosok sapa sing ngomong? Banjur sikilku ki mlaku dhewe. Aku ora ngerti. Lah lepatipun Koko Prabu niku wonten mriki. Ngono ndi? Aku diomongi. Aku yo manut karo sikil. Lepat niku lepat. Wong Bagong mawon saged matur yen wong timun niku kebak unggah-ungguh nanging panjenengan kok mboten ngangge unggah-ungguh. Nyatanipun ratu menika wau dipun dupak kalian Koko Prabu. Yo, mergo aku krungu swara kon dupak. Bagong. Nun. Bagong. Nun. Pripun? Nene, yen jenengan sing mriki, selong mriki kok. Oh ya. Ratu dikongkon-kongkon. Kowe mau nyora apa? Lho, kula kan mung muni tendang tungkake Baladewa. Lah ya kuwi, lah ya ngono kuwi. Lah apa aku nendang? Lho nek kowe akon apa ora? Ora. Domong aku kuwi meng mboten. Wong kula mung muni tendang tungkake Baladewa. Lah kok sampean terus nendang niku gek dadak puter balik barang to jenengan mau. Kok sampean jur nendang? Lah kejaba nek kula muni sinuwun tulung ratune ku mang tendang. Nah, itu kalimat menyuruh. Wah, basa Indonesia ora tau mlebet to jenengan niku. Nggih to? Wah, edan Bagong edan tenan. Lah iki engko terus piye? Terus kok piye? Nggih diteruske sisan mawon. Diteruske nggih. Diteruske kepiye? Diteruske kepiye? Lah sing nendang sinten? Aku. Nggih teruske. Kula tak memburi. Diterus sisan dirampungke ngono lho Mas maksudku. Oh Bagong edan goleke gaweyan wong. Ya wis. Aku sing tanggung jawab ngundurke raja kae mau. Kang Semar. Wis bab raja kae mau aku sing ngundurke. Nggih matur sembah nuwun Yai Werkudara, Yai Saatnoko.
melu aku metu njaba ngewangipun Kakang. Wah, ya wis ayo tak ewangi. Semar jaluk pamit. Inggih, inggih. Sinuwun punta menapa dene Sinuwun Kresna?